bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Pak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Wah, iki sik to, Lek. Hei, jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Lho, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Sanes. Lah apa copet? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pusita Ruma apa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayak Mbak Lintang mriki. Oh nggih siap no. Terus Lho kok sik kok kowe urung siap kok. Muncul
wetan semburato semburato matur sembah nuwun. Ya mak ya leren sik ya mak. Sedaya pinaringan hayu lan rahayu sak putra wayah keluarga sedaya. Durga mendhak kala sirna yuwana Basuki tebih saking suker sakit lan lelara menapa kemawon. Pinaringan rejeki ingkang melimpah ruwah kebak berkah. Sedaya pinaringan tentrem lahir batin keslametan donya tekan akhir Allahumma. Lah kok ripalungguhan iki ya ngono. Ketitik kuwi Raka Mas Tukiman karo Mbak Narti kuwi ya panjenengane usaha gilingan bakso ning Jakarta kono. Oh, dadi ingin nangkap wayang wingi bengi dhuwit bakso, saiki ya dhuwit bakso. Hebat, Nduk. Tur ya nuwun sewu ala tanpa rupa kula sak kanca menika nggih. Sok-sok niku sowan wonten Laladan Jakarta dan sekitarnya. Waton ana bakso saka Karanganyar. Ya. Bakso asli Wonogiri, bakso asli Jatipura. Racake mesti laris, racake mesti akeh sing nyenengi kok, Nduk. Iya, le dodolan laris. Bola-bali aku ning Bekasi mbiyen ki ana bakul bakso laris tak waca tulisane, bakso asli Karanganyar, laris. Ana, Nduk, sing enek tulisane ning ora payu blas. Piye? Bakso asli Pati. Belas renek wong tuku. Ayo dikira renek daginge kok. Ngono kuwi. Nek bakso Wonogiri Karanganyar mesti wah laris ora umum. Ya semoga-moga usahane Mas Tukiman karo Mbak Narti lancar terus. Keluarga mriki nggih pinaringan rejeki ingkang turah melimpah ruwah. Pancen kaya mengkono, Nduk. Iya. Sowan komplit iki awake dhewe sak kanca. Iya, paguyuban Sanggar Seni Madangkara saka Karanganyar Jaten. Pengrawit jangkep Waranggana nganti tumpuk. Ayo, ana Jiro Lu Patmo 67. Ayo. Sing 5 ning dhuwur. Sing loro kuwi mantasane para Waranggana malah ning ngisor. Iya, kuwi kuwalat kok, Nduk. Mergo ning omah iki senengane ning dhuwur terus. Ayo. Mula kenek karma dina iki genti ning ngisor deh. Ayo. Kuwi malah sesepuh. Nek sing ning dhuwur iki sing nom-nom sik bringas-bringas. Nek sing loro ngisor kuwi wis ora ngerti karo apa-apa, ora gumun karo wong ganteng, ora gumun karo apa wae. Anane mung manembah kelawan Gusti ingkang nyipta jagat. Ayo. Saya Mbak Tutik yo kuwi dheweke iki arepe umroh bar iki. Alhamdulillah. Neng ndi? Umroh neng Lumajang. Kok ngetan malah ora. Ajar neng kono lho, ajar neng kono lak ana papane nggih sinau. Iya. Sembah nuwun Mbah Lardi. Ha iya, yo ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune. Iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang ngendi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ha iya. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite bekisik. Ha iya. Rambuté abang. Ha iya. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan. Terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen.
Lah rumiyin tasih alit lho. Angger sampe nembang kae lho. Apa jeneng wong ayu ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora ya. Asin nggih. Asin to lah, ngerti lah asin to ayo. Saiki nyatane walah wis sak prawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sakmenika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing atase arepe kelas 3 SMP kok sampean sak prawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih terus pundi? Saiki malih ayune tok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing gering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kon ngono. Mbak Tutik sok bakal rambuté ya dingonokke kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, terus pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah nggih. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo, kono. Rintang Kairo saka Kediri. Heeh, komplit karo buke karo pake karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro nuwun sewu ya. Mbak Lia, Mbak Tuti nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Oh iya. Oh insyaallah kalau nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi kalau Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, ngaturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sekeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat, kathah rezeki ing barokah, barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean, Nduk. Akeh kemajuan tenan malah. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Roko Mas Bagus. Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiangipun. Lek roh kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Kitanan. Oh nggih. Pundi? Oh nggih Mas. Oh nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh Nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo, lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rai kula, badhe nderek aja. Oh adimu. Nggih. Oh iya. Nek ngono slendro sama ndi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpake sepur lek ngono. Ayo. Yo le rene le ngancani Mbak Yu mu golek dhuwit. Ayo. Yo. Lan nggih. Monggo le.
Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, Nggih. sampean Mirza, Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula. Sesi Deman. Sesi Deman. Ya, Pak, pamerno ning laladan ngringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yo. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wak. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Nggih. Ya Le. Landung napase jan le dawa kaya sepur ayo. Sang pekek apa to Le Mirza? Pekek didangu Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter, pekeke bagus. Leres to? Leres. Bener, leres. Kuwi nggo aku ngopo arep grujuk-grujukne adekmu to kuwi? Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Dan kersane mboten grogi to nggih to Pak Dalang. Oh iya. Oh saya ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati ya. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Neno. Ayo. Priya bagus kang olah budaya. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah terus pundi? Rada medun. Oh, sampeyan. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya. Wonten malih lek nganu ngeten. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen wis ngene-ngene iki ya. Lah iso Mbak Birgita iki sik ngene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus ndugang lho. Ayo. Akhire Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe Bunga Tirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, ta Mirza. Sowan menyang kutha gedhe. Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang Gambang.
Oh, ingkang gambang menika to. Sesoko nika sesoko. Kok dingkluk mawon to, Mas? Iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Lah nggih. Ayo Le. Betara terus yung Enggak kan Le. Ayo. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus apa-apa? selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa Le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ukir-ngukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking ukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk. Anu Nggih. bintang wukir iki gunung. Ukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala kuwi lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni Maruta. kambil lho ya ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lah mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar medhep rono nek. Nek pas ora nembang miki aja dikek ngisor lho Zar. Wong piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Seneng. swara kurang permono ing wasisan ngurung marang niki bendara napa bendana sih? Bendara. Bendara Aja. niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara ki bos. Oh nggih. Nah, iya. Dadi kae sing bunang terus kae Pak Bendara jenenge. Pak Bos. Heeh. Bendara ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh Ngono kuwi. nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendara. Semar to kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Menika Iya, adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wegah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik iku kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir.
Lah iya. Kuwi duwe ciri khas kok masakan kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung. Ngurung marang Bendoro Neno Tiasulistyo Bijerincangake ngincangke alis iki piye njajal? Ngeten. Oh isa. Mbak Yumu kon ta? Mbak njajal piye Mbak? Nang. Pripun, Mbak? Ngeten to Pak Dara. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Mbak Terus Tuti pripun? malah ngincangke Ngeten. munggane kabeh teko dhuwur. Alise malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus mau mesakaken. Ben. Pancen gemes Pak aku ora. Nggih sareh-sareh nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi wukire dilus-lus wae. Pikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Kalian joget. langgami. Heh? Nyanyi langgami kula. Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to, Le? Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak nang mbiyen, oh, sing jenenge duet apa ora sing kenek cendole? Nggih. Oh, ya wis. Tarzan. Yo, lebokke. Terus tresno sasi teman Monggo ibu-ibu PKK.
Aku perlu memberi apresiasi yen karo Genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur mbah nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lah teng napa? Hah? Lah teng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Ose aja diuju-ujuki papat to. Aku mu ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, man 400 menen ya. Oh akeh men malian ora. Ya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledos ning omahmu malah tabung iki piye? Kula celengi. Oh celengi. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Nah iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jar sampeyan iso ora? Iki paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayange. Kula cabirin mboten napa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk ora. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Ngono, wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan Kas, kok nek pesan Kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku ngene. Wis duit disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Nah, iya. Ada pergi Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum.
jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Lho, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa copet? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pistorma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marai sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Langsung. Sapa? Sing marai kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayak Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok kula kok kowe urung siap ora? Piye? mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lha aku iki amen nyanyi tak tambahi 50. Jahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya, ini kok kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae. Nggih. Mbak Tutik malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Yun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu, krungu nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu. Oke, laras Ayo. menggema iki. Ya, yes tak pangestoni Banyu iki kaya grojokan pangestu marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang, Amin. terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora ana wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng nek omah ra ana wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ayo. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur Hanjrah ning entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ayo. Ayo entuke 75 ora. 75 yuta. Yuta. Apa? 75 yuta. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Ayo. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba yo kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, no. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku ngian. Sampun F. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Utuh genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan. Nggih. Ah ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ayo. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik se. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong go mimik dhewe to tak njukun. Ya kene nembang ya. Iya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tutik to suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka Umi sik. Ya, tulungane sing wis tuwa. Ayo, nggih. Mbak
Oh ya wes ben umi. Ya terus tau. Prantene maksa sakar jebul nimas uga nanggepi nonano ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna liwat nadyan piranti. mung srana piranti Yuk masuk. gambarmu uga sing gedhe pangaramu
Golno alon wae yo. Mesemo cahayu coba kaya ngopo. Sing gedhe Terima kasih Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya,